mari kurang. PR apa toh? Ngerti ya? PR kalau. Aku ya lali. Tak seneng budel piye? Nah iki Andre kok menenge nyapa Andre? Saya aku belum mati. Alah, ya wis bene. Ayo wis beli kelas ae. Gas beli kelas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pagi anak-anak. Bun. Pelajaran mari kita berdoa bersama. Berdoa mulai. Amin. Selesai. Anak-anak ini PR-nya udah selesai. Sudah. Ayo kumpulkan. Andre sama Dewi kenapa belum? Belum rampung, Bu. Biar ada pas kerja minggu loh. Nun sewu, Bun. Dereng mari pere. Saiki Dewi karo Andre ngadep ning yang bendera. Nggih, Bu. Rasanya segar, mari panas-panasan ngombe es. Iya trah, hawane panas loh. Lah Farah ambek Andre ning ndi? Iku sik dihukum nek lamaan. Salah ra sak MPR. Iya, saiki hawane panas. Kok panas, Andre? Iya, Bre. Nyong ngombe dhisik rek. Soan yo. Ayo, Dek, Bun. Ayo tekan ya. Perjalanan arek iku. Iya, pasti teko amarae yo. Cara ngrusak mana arek ibu. Iya wes, ayo. Iya. Ah, ini. Iya. Piye rencanamu? Berhasil. Tenang, iki arep dimulai. Yakin tak iku berhasil? Bisa aman. Awalnya apa kan? Apa? Awalnya aku ngomong mbak aku. Semeneng gak sih? Aku gak seneng ya karo kamu. Seneng aku. Ya kok kayak malah gini kan? Ya aku cepet menengai. Alah, gak usah ngomong ngambil aku. Kowe iki ndek tanya ke saya dan baiknya dulu. Lah aku ora tau utang-utang lho, Jar. Alah, awakmu ini pernah nyolong duit lintasku.
Kowe karo ngelak-ngelak aku minggu iku. Ya aku gak tau tenan lho, Jack, sumpah. Alah itu bisa. Selamat pagi anak-anak. Selamat pagi, Bun. Hari ini kita kedatangan murid baru. Silakan masuk. Sekarang perkenalkan dirimu. Halo teman-teman, saya Dian. Hai, Dian. Semoga kamu betah di sini ya, Dian. Iki kelas iki kok suwe ngene. Apa arek ning kene padha menengan kabeh? Apa aku marani arek kae? Tapi hawane gak enak belas sih. Wis njajal lah. Halo, sapa jenenge? Aku Jeffrey. Aku Andre. Nyapa to nakoni arek kuwi? Arek langgen aku. Tidak ya, saya mendengar kok coba kamu jas. Apa sih kowe niru wae? Iki tak jadan apa to? Ame iki lha apa to? Rasa kangenan karo Fiona karo Andre. Arek loro kuwi basa kabeh. Gak salah iki. Bukan ki basa iki awakmu ya. Kamu rasa gua aja Pak, tenan langsung karo aku. Siapa tau sing gua Fiona? Arek kuwi lho milu dhewe. Alah kali ae aku. Akrab ini perasaanku. Itu gak punya rara lah. Ya, ada berhasil cuy. Tapi pegel ndelok arek-arek tukaran di kelas kuwi. Setidaknya rencananya dia mari. Wah, aku kudu nudune iki ning arek-arek. Ini perasaan akrab ini loh. Lho, iki lho biyen saiki. Rusak gara-gara arek ketok iki. Cek loh, kan video ini. Tiga. Rek, tiba-tiba dia dihapusi loh. Kenapa sama emang gak ngono? Aku pisan. Yo alah cah telu iki. Sabar rek. Mungkin arek-arek itu durung ngerti ati persahabatan ae. Mungkin butuh kanca sing tulus wae. Gak ngono carane. Kurane ya rek, aku salah paham. Aku ya padha sekarang ya. Rek aku ya salah paham. Iya, gak apa-apa. Ya kok. Loh, maksudmu lo apa? Maksudmu lho? Apa piye? Gak usah pura-pura gak ngerti kan. Sing ngomong yo aku kan kita. Loh, aku lho gak ngerti apa-apa. Jangan dia ngomong, aku loh di sini. Aku ae sebenarnya niatku iku apa? Rek, awak dhewe berarti ini karena persahabatannya awakmu. Wis sepurane rek, aku mek butuh kanca. Ya wes apa-apa. Ya wis awak dhewe gak bakal nolak. Apa nang wis suka ini gak jelas. Iki nomor iki tak jadi gitu. Padha aku ora mesti. Penake kok ngono masa ra mungkin rek. Iya guys, nek awakmu mau belajar di sini. Aku mau turu. Takut. Astagfirullah. Lu iya memang merah aku baca. Tak pernah terlewatkan dan tetap mengaguminya. Kesempatan seperti ini tak akan bisa dibeli. Bersamamu ku habiskan waktu, senang bisa mengenal dirimu. Rasanya semua begitu sempurna, sayang untuk mengakhirinya. Oh.
keterbatasan, walau sedikit kemungkinan